kan segernya enggak seger dedek. Aduh. Aktif ya nomornya, paling mati dia ben. Paling nang dalan paling. Iya paling ora gak rene ya. Biasa ya rene. Wantu. Oke. Nungguin sih gak tegang. Oh, nggih banyu temen. Bos, good everything. Selamat siang, selamat malam. Selamat siang, selamat malam, Pak Om. Masalah balas sih, Rek. Sumpah kau. Udah turun dong. Kon treng, patreng. Ngolo, asal raimu mau. Nongol kon. Atreng. Kamu lah. Atreng rono kok. Kalau raimu sumpah kau. Yo. Oleh mangsa sak ono iku nah. Yo gak ono ae wis. Bangsa ngene wis. Mulai treng, nongol ngompe daun lho. Sumpah raimu mau. Yo, udah wis. Yo, boy, oleh opo iki? Wareng sak ono ya arek target cegat wis pusing kang ngene iki wis. Mulai treng. Bahkan panas bandak raimu sumpah kau. Iki paling ngeri. Dinteni ngono ae lho. Hari ini. Macet paling. Lah iya. Mari iki lho, rene paling. Dinteni kene tengok. Lho kok nanti sih arek. Suwene nang kota. Tak rame lah, Bos. Oh, korek rame. Ayo iki arek teko dia aja mon. Strategi ya menang aku tambah iki kok ya rono loro konten ono disor ono kok markasi sih ya arek yo aku tambah iki engko wis kawat ambek iki ya Wis gampang atasane dhewe. Kene gak kuat ngomong aku. Yo gak yo gak kuat kali loro Yo kene sih para ono sih ya. Kok Tanteni ono disor yo ambek bos kiringen nang aku. Gampang wis. Ayo asas. Asa. Oh, ora loro patane. Sopo mana kon? Iki ya. Aja apa? Sawangane man sama. Onko, blere apa? Aku lah kae gak tau. Ayo. Ayo wis. Bareng iki. Terus apa? Oh, nah, aku macam-macam. Ayo duwe. Tak kongkon. Kono kon. Lu. Ayo mlayu. Ayo kon deh. Ayo. Mlayu. Ayo.
Ayo bos, ya coba tahu. Tolong mundur lah, kaplok. Hei, Nanti wis nang kasih ya arek mang. Ya apa? Ayo, siapa iki? Ayo. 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 Halo. Ini yo, ono di Soro Waduk, kalah personil iki.